Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya para subscriber Master Channel dimanapun kalian berada, dan para Facebook Pro konten kreator dimanapun kalian berada. Oke, pada kesempatan pagi hari ini masih bertemu kembali walaupun hanya di media sosial. Jadi gini ceritanya di kejadian kebetulan apa ya ora ya, tapi sing jelas wingi bengi ada insiden ataupun kejadian yang tak terduga saat saya di pinggir jalan ataupun di tengah persawahan. Tak nih boleh. Tak kira terima, tak kira konten. Tapi ora sempet ngevlog wong ya. Gak sempet ngevlog wongnya karena posisi aku lagi video callan karo anak wedok. Jadi enak wong teko. Nah, teko nih area persawahan malam gitu. Demi sekitar jam 7:30 pas aku nunggu gabah ning sawah gitu. Nah, ini numpak motor kayak onal lah. Ada kok ya aku pas ning jalan. Nah, ini teko alon-alon ning gue. Kayak pakaiannya ini minim pakaiannya minim. Posisi adem di sana angin. Tapi kok pakaiannya ngono bro. Kecuali nek pakaiannya iki gak minim gak apa-apa sih. Wong iku suasanane hanyep, suasanane sekitar bernyesai hanyep. Angine banter tengah sawah. Kayak posisi tengah sawah gak ada sapa-sapa. Aku cuma aku dhewe nunggu gabah ning tengah sawah kae. Nah, setelah ini aku langsung takok. Enak aku mbak gitu. Neng pas kuwi lah ya. Ora gak Mas ngenteni wong. Oh alah terus moto. Ngenteni wong saka posisi kan ning petengan lho, Bro. Terus teko. Iki enak dalane apa ora Mas Rono? Iki enak dalane tapi ning sawah aku. Tapi ning tengah sawah, arahnya tengah sawah, ora enak tembusane ning desa. Ya wis Mas antene ning kene, ning kedok lorku lah kan ning isor lampu ning padangan. Dadi Mas iki ben enek wong kan iki ben ketok ning isor lampu kuwi. Ternyata wonge malah ning mburiku. Aku langsung ngalih bola mikirku ngene, engko nek hal-hal sing tidak diinginkan apa hal sing negatif, jadi gak ikut campur ngono. Terus kuwi baru aku ngalih golek nggon liya. Ternyata pirang menit ya, mungkin 5 menit agak 10 menitan. Wong itu ngalih nggo motor. Sing tak omong nggawa anuku. Nah, iki antara wong janjian apa wong pacaran gak ngerti gitu. Intine usiane ning dhuwur wadah. Tapi setelah kuwi wonge ngalih. Ning pomone ning kono terus. Mungkin aku nek kepepet wani tak lewati dalan. Mergone aku kan nunggu gabah ning tengah sawah sing lor, ora ada kendaraan kuwi ngono. Dan ning lor wis ning tengah-tengah wis enek wong muat damen bekas bloweran kuwi. Ini
ya antara seuson karo ora ya, seuson ae lah, seuson wis iki cerita seuson. Ini antara wong janjian antarane wong demenan atau wong wis intine wong ngono kuwi lah ya. Kuwi ning kono. Lah iku lagi nemoni kuwi lho, lagi nemoni kuwi. Tapi untung cek numpak motor. Ya tapi pamane wong iki loro mlaku ning kon daerah rumbuk-rumbuk ngono ya. Kan sebelah kuwi kaya rumbuk ngono lho. Rumbuk iki artine kaya wet-wetan apa ya. Alah. Tanduran-tanduran sing rimbun ngono lho ngono iki. Iki koweta. Nek umpamane wong wedok iki muncul loro mlaku ke daerah nggon rumbuk-rumbuk kuwi mungkin aku langsung mlayu. Mbuh iso mlayu mbuh ora mungkin sak motorku. Karena apa belum karena apa wilayah kuwi sak mengetan itu teko kulon kuwi bahaya lho. Bahayane apa? Bahaya sing tak kasat mata. Wong-wong sing kulino diru iki ning kono. Dadi makane terus aku berpikir mosok menjelma demit menjelma numpak motor kalau dasteran karo nggo jaket kan gak masuk akal tuh nek enek motor ya. Tapi nek mlaku cek berpikir nah lho. Nek mlaku kan mestine bangsa ngono kan iso mlaku. Berarti menjelma iso mlaku lah. Berarti mlaku mbok nyapu ro judul piye kan gak ro. Ning nggon pertengahan gitu. Kuwi berpikir tuh ngono. Oh ternyata menungso, ternyata wong lho sing mara iki. Ya mungkin makhluk ini iso menjelma iso numpak motor barang sih. Cuman yang sing jelas ning kono sak ngertiku menurut cerita dan kejadian sing wis biyen iki jaman biyen lho. Oke sing roh ning kono wis dinunuti lho. Dinunuti wong wedok gak jelas gitu. Wajah pucet dan sebagainya. Dandanane kayak menungso wis ngono. Soale tonggoku akeh enek sing tau kejadian ning kono iki meh dinunuti lho nggawa mobil meh dinunuti ya ta. Buka wonge tekok ning pintu kiri, wonge pindah ning pintu kanan lho. Waktu itu lho. Pas zaman dhisik lah wis mungkin 10 tahun yang lalu. Kuwi ning kono. Makane kelinganku kuwi. Jangan bangsa ngono iku lho, bangsa tak kasat mata ya percaya gak percaya ya, tapi nyatane anak sing tau kejadian. Tapi wingi nek kuwi murni menungso lho wis nah wis. Wong tak tunggu ning tempat liya nek aku kan ngalih. Tak tunggu ning tempat liya kuwi muncul. Wong ngalih kok. Nah, ngalih iki menuju arah ke desaku boleh. Jadi morong kulon. Kan sawe ning ngetan. Sawe ning ngetanku gitu. Nek tengah mburi pabrik ngono kuwi. Nah, wong wedok iki langsung ngalih yo kulon mulih ke arah desa lah. Nek rono ngetan kan ning arah jalan raya. Kuwi dan lagi pertama kuwi kula aku nemoni wong janjian wong wedok dhewe mara ning pertengahan. Iki antara demenan apa janjian karo wong lanang. Jelas janjian karo wong lanang. Gak mungkin. Nek janjian mestine ora mungkin janjian ning pertengahan padha wedok gak mungkin. Mesti ana wong sing tidak janjian wong daerah kene, mungkin wong apal daerah persawahan kuwi. Ning kono sepi kok gak enek wong. Mesti wis modus. Harus paham. Ya toh. Makane wis bola ya kisah kehidupan wong dhewe-dhewe. Cerita hidupnya wong dhewe-dhewe mungkin kalian penonton sing luwih dewasa sangka aku ngerti lah. Tujuannya apa maksudnya apa ya. Oke ya, cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cerita ini hanya fiktif, yang artinya fiktif dari saya dan mungkin itu hanya kalian boleh percaya boleh tidak. Terima kasih, selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.